Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sedanten menika urusanipun jamaah-jamaah niki nggih. Awalipun kuduipun panjenengan iku ngimani dateng Al-Qur'an. Intine teng Al-Qur'an menika sedanten menika critanipun nggih ten sholawat. Namung niki ingkang angsal ilmu hakik Allah sing sak benerane niki temae napa sekandung niku cara akal sak dulur tapi dalam perilaku kenyataane pun sak kandung boten dadi dulur nggih boten dados dulur kenyataane pun dalam perilaku walaupun tertangkap akal ini dari satu ibu lek cara basae wong umum elmune sak kandang masih petik niku wernae beda-beda. Lah niku elmune. Gambarane pun werna niku sifat dari kedua orang tua. Bapak kalian ibu nggih gadah yuga kalih niku dalam perilaku kehidupan sehari-hari boten dados dadi dulur sak benere. Nggih niki napa malih pun digambaraken dhateng Allah, pun diceritakaken dhateng Allah, diceritakaken melalui Nabi Adam. Nabi Adam menika zamanipun Nabi Adam kedonya niki gadah yuga papat estri kalih jaler kalih. Nggih, mongko menika diceritaken mereka dinikahkan. Niku zamane Nabi Adam. Lek nikah sak kandung nggih mboten napa-napa. Krana mboten enten sik liyan-liyane niku rahasiaipun Allah kake Allah ilmu ingkang umum sak benere. Lah lek sakniki rabi sak duluran nggih rada kepluntir nggih rada isin nggih. Nabi mboten ilmu niki ilmu ingkang diceritakaken diayataken dhateng Allah wis oleh situk-situk cara akal niku nggih pun imbang. Tapi diceritakaken dhateng Allah melalui putra-putri Nabi Adam enten sing iri. Wah iku cacakku mbok adikku rabi iku akhire pateni ae engko tak pek kabeh. Lah ngoten nggih. Akhire setunggale dipateni menawi sing sae niku. Biasae sing dipejahi niku kula mboten tapi paham tapi kula nggih diparingi pengajaran dhateng Allah ilmu niki sing pejah niku sing sae biasa. Tapi lek di film-film mboten cacake sing salah nggih Mas. Ya akhire nggih kula ketelarak krana kula nggih ngalami. Kenyataane pun sing pejah niku sing sae. Lah niku nggih niki diceritakaken dhateng ilmune putra-putri pun Nabi Adam. Rebutan ceritane nggih rebutan poleh ayu ngoten. Tapi beberapa tahun sesungguhnya ilmu ini untuk umat-umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nggih wis kita mawon ceritane niki mangke cek mboten dalu-dalu kita lampahi. Tiang sepah kali jaler estri niku gadah yuga kali. Ketepaan bapak niki sing dalam kula critakake niki nggadahi warisan kata. Mokoh Allah maringi ayat ahli waris. Sing iki oleh akeh, sing iki oleh ngene. Mokoh enten ayate niku. Tapi namine pun berbau duniawi.
wis dikei rata wis ana ayate nggih sik singkur-singkuran senajan sak kandung. Akhire nggih enten sing jalan pinta santet dulure. Lah niku enten cerita ingkang nyata. Mboten fitnah niki sak benerane. Mung krana donya lek Nabi Adam niku wau putra-putrine mung krana nggih nafsu nika kalayu kala napa. Tapi akhir zaman iki kathah sing rebutan perkara duniawi. Dadose napa niki ceritane intine? Nggih. Sak beneripun panjenengan sak dereng-derenge mengenal ilmu niki nggih mboten napa-napa. Krana keimanan ilmu niki mboten diceritakaken umum disengitaken. Akhire panjenengan terdoktrin oleh kula ngelampahi seduluran iri-irian. Ala cacakku sugih aku melarat. Tak kudoe. Ala cacakku melarat aku sugih gak tak kei. Ha niki atos-atos panjenengan ngelampahi kehidupan sing sak benerane ten dunia niki. Nggih. Lek paham panjenengan ilmu niki kadose ilmu remeh, tapi kenyataane dilakoni sinten mawon ngalami. Gak peduli sing kados ceramah-ceramah ngeten nggih lebih parah. Tinggalane abah kula, pondok kula, adikku kok enak karo manggoni tok. Aku dulur tuwek, aku oleh sing akeh. Wong ngono. Ngoten nggih Mas Herman nggih. Niki sing garai rusake keimanan diri di dalam diri ini ndak tahu sebenarnya mung iso maca gak ngalami mung oleh ilmu warisane wong tua tapi gak dilakoni iso ngandani ngerti tapi remehno krana napa selawate niku sekedar selawat. Sak benere selawat niku nggih intine sedanten menika moga kula paringi ilmu kakek Allah. Panjenengan ora usah nglakoni sing aneh-aneh. Panjenengan nglampahi selawat mawon. Ten Kanjeng Nabi mangke sampean diatur dateng Allah mencapai saudara seiman. Nggih, boten sekandung, tapi lek panjenengan amalaken sampean imanaken dateng Allah sampean selalu memanggil Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moko panjenengan mangke diatur kiambuk dateng Allah iku dulurmu seiman walaupun gak sekandung. Krana napa panjenengan ngimani sholawat sing sak benere 500 tahun ini sampai sekarang sholawat nggur dadi kedhok kados kula ngeten jamaah awal tak buka sholawat tak buka asmane Allah cek diakoni keimanan datang Allah kenyataane mburi-mburine nyeritokno awakku dhewe awake kula dhewe bapak-bapak kula dhewe mbah-mbah kula dhewe datuk-datuk kula dhewe sanes Kanjeng Nabi sing sak benere selawat mung dadi ten ngajeng niki sing garai panjenengan putra-putrine para waliyullah putra-putrine pribumi Indonesia nggih niku wau sak dulur tukaran panjenengan sanes panjenengan tak sing ngalami kula nggih ngesem sing semerap iya iku rebutan marian ngono mboten rebutan kula mboten doyan kula ngoten nika nggih tapi nggih kodrat kudune nggih dilampahi nggih kudune keluarga tapi alhamdulillahirabbil alamin sampai saniki senajan kula mboten keluarga nggih mboten bingung masalah niku krana napa keimanan kula serahkan datang Allah wong ngoten niku tok mung kodrat mboten sing wah bokonge gedhe semok ngopo iku enak iku ngene iku montok iku seger iku napa niku mung cerita pembohong niku nafsu nggih kersane pun Mbak kersane mangke ngerti kiambo nggih tapi lek tiyang sing kados kula niki mung ilmune selawat to mboten soro selawat diimani dados masih ketok ngoten nika ketok niki mboten bingung krana napa teng lekat di dalam diriku mek kodrat
sanes sing berlebihan. Mari kaya pedhot. Lah niku nggih kathah kula pun paham bab niku. Mongko menika niki selawat panjenengan imani panjenengan serahaken dhateng Allah. Mongko sampean mangke didadosaken dulur seiman dirujukaken Al-Qur'an bahwa sesungguhnya saudara seiman lek padha amalane selawat. Lah niku nggih. Derek kula kathah 6. Sing dadi derek temenan enten 3, enten kalih. Nggih, niki mung 3 sing derek kandung kula. Nika sik rada kambu kanginan. Nggih, enten sing ngojok-ngojoki luput wis. Mboten sing dhek kenceng wis. Lah nika. Lah niku nggih kula alami, mboten panjenengan tok ngalami. Lah mongko menika lek panjenengan semerap ilmune sakniki bahwa sesungguhnya inti semua niku selawat. Gampang. Lek selawat amalane padha napa malih sakderekan nggih sakderekan niku mangke dirujuk teng Al-Qur'an dados saudara seiman. Amin ya Allah. Amin. Melalui selawat panjenengan niki mangke Allah semerap sampai sampean niki nggak ada istiqomah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad niki sing ngalami mangke mesem sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ngoten niki wiritan niki padha amale selawat niki sak derek sak dulur nggih. Niku lepas tasbih niki latak ngoten. Di dalam diri dibuat lemah lungle tak berdaya oleh Allah sehingga tangan ini kayak ada yang berjabat tangan dengan Allah. Nah, niki jabat tangan ngeten tanpa kesadaran diri sifat menungso ngeten niki dipejahi ten Allah menjadi lemah lungle tak berdaya tasbih lukur. Istiqomah neng Allah celuk-celuk asmane Kanjeng Nabi tangan ngeten. Kados salaman. Sing ngalami guyu, ora usah cerita. Mboten cerita tapi ngalami guyu rupane. Ha nika nggih. Ha nika wonten pojokan. Pojokan niku. Nggih, masih nggih kambu kangingan terus kula niku wau. Mboten sanjang ten kula tapi kula semerap. Krana saat niku kula beramalkan sholawat kula sampai akan ten adik kula nglampahi. Akhirnya nggih sami ngalami mboten cerita kula semerap ta. Lah niki napa Allah niku enten wujude? Mboten. Allah pun sanjang ten dalam Al-Qur'an aku gak koyok makhlukku. Tapi napa ten Allah kok diparingi ilmu sing kados salaman niki wau. Krana sing boto sing enten fisike jabat tangan kali Allah niku nggih makhluk nggih manungsa niki Allah gak boto. Masih kon takei pengalaman ilmu kaya ngono, masih kon gak ibadah nang aku, masih kon gak poso nang aku, masih kon gak sedekah, kekuasaanku ndak akan berkurang. Niku Allah. Sesat ilmu iki mung melalui sholawat sesat dugi pundi. Nggih, mung Allah zat tuwa niku mboten enten fisike. Salaman ambek setan iku masirul, salaman ambek jin iku masirul, salaman ambek iblis iku masirul. Jare sapa? Wong iblis ku enten fisike, setan niku enten fisike. Nggih, lah niki wau sing garai kita niki wau boten dadi saudara seiman lantaran panjenengan iki ngeyakini kula pemimpin agama napa malih kula dianggap wali. Akhirnya panjenengan ten mriki pemimpin agama nggih napa kula ngeten-ngeten kepingin dados ngeten. Yo amalono hijib. Wis enten malih sing dugi walaupun sesaudara. Yo amalano Bandung Bondowoso. Hijib niku wau celakan motone wireng kados pandah. Bandung Bondowoso ya wis amalno rono sak kandung niki nggih kula critakake sak kandung. Akhire penggawane ngelirik-ngelirik. Niku lek khodaman nggadah wirid Bandung Bondowoso. Jine kereng sami kali jine. Hijib niki hijib bahasa. Nggih niku. Oh kok nggih napa nedhi napa malih enten 3 saudara. Oh amalano Nur buat wanas uripe dadi dukun. Akhire sak dulur niki wau krana kula diyakini pemimpin agama mboten ngajaraken selawat napa sing kula sampaiaken niku dilakoni. Akhire mungsuhan. Lah niki nggih atos-atos panjenengan. Dadi sak dulur niki wau gambarane lakune dhewe-dhewe akhire mungsuhan.
Jine manas-manasi ten lebete awak, iblis sing manas-manasi ten lebete awak, iku donyae bapakmu, sampean dulur tuwa lebih oleh akeh. Sampean dulur nom ana ayate iku lebih ngene. Lha niki iblis jin niku wau, nggih niku sing didamel nipu daya buyarno saudara seiman nggih niki. Mongko menika panjenengan boten semrap elmune, mongko dulur sekandung mawon dadi mungsuh. Lah nek napa Mas Irul sing saged dadi sekandung sedara, saged bertanggung jawab ten donya, bertanggung jawab ten alam kubur, bertanggung jawab ten akhirat. Gampang napa kok niki mboten diajaraken, sesungguhnya sing kula sampaiaken maring ngeten niki sake Allah, ilmune Allah, waliyuwa pribumi Indonesia. Enten kitabe tapi pun disuwek ten tiang-tiang berdarah jahiliyah, perilaku jahiliyah di hadapan Allah bersorban, gak ada pondok ngimami, gak ada santri nggih kados ngeten. Mboten diajaraken. Tapi panjenengan sakniki kula paringi ilmu sing sake Allah sanes ilmu kula. Mung sholawat. Sholawat tok ten Allah adem Mas Irul kula niki ngeten-ngeten enten napa? Kula kok ngeten Mas Irul? Ya amalaken sholawat. Teko mana Mas Irul kula niki ngeten-ngeten nggih amalaken sholawat. Dugi malih Mas Irul kula ngeten amalaken sholawat. Moko Allah engkang ngatur keimanan diri ini menjalankan sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, maka dijadikan saudara seiman dirujuk dateng Al-Quran. Niki sekandung, napa malih sekandung. Sanes sekandung lek sekitare meniku amalane sholawat. Oh kula wis ngamalaken sholawat Mas Irul tapi kula mboten gadah. Nggih. Oh Mas Irul kula maupun ngamalaken sholawat tapi kula sugih. Oh Mas Irul kula ngamalaken sholawat tapi ati kula ayem. Mongko sing sugih ngengken digerakaken dateng Allah nulungi sing mboten gadah. Niku. Moko sing atine tenang niki wau saged komunikasi karena amalane sami-sami sholawat. Lajeng kepingin swarga wiritan khusus poso pati geni. Nggih, diketoki swarga tapi swarga ingkang tungganganipun laknatullah. Sakno sampean-sampean panjenengan kali kula pun ngalami. Tapi lek sholawat sampean bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, sak dulur mawon didadosaken dulur seiman. Napa malih senajan sanes saudara sekandung tapi lek ancene panjenengan ngimani sholawat niku mangke nggih Allah ingkang gerakaken sing kados kula critakaken niki. Nggih. Lah niku nggih. Gampang mawon napa kok singen mboten diajaraken. Singen niku pun diajaraken sholawat niki namung dirusak dateng orang-orang yang berperilaku jahiliyah, yang bergedok agama sehingga panjenengan biarpun bersolawat ndak ngerti apa-apa, ndak kepanggih Rasulullah. Panjenengan sakniki pun semerap bahwa sesungguhnya bersolawat itu atas perintah Zatullah. Bersolawat niku atas perintah Zatullah sanes menungso napa malih kula mung nyampeaken tok niki. Maka mereka panjenengan sakniki pun semerap ilmune nggih, kunci utama sedanten menika lebet. Panjenengan semerap diparingi semerap lebete kuburan, lebete akhirat, swarga, neraka. Kehidupane sampeyan sakniki, jamaah niki alhamdulillahirabbil alamin pun kados tenang. Kados tenang. Kepireng hol khiyam, kepireng dibaan. Panjenengan eco-eco ten ngajenging griya, panjenengan eco-eco nglampahi dagang ten warung, enten khiyal khiyam. Katut panjenengan suarane enten hol khiyam niku akhire panjenengan kados tumut hol khiyam ten mriku. Akhire ngudhek kopine awake rada goyang-goyang. Lah niku nggih, rada goyang-goyang. Kula semerap tapi kula nggih mesem mawon. Mboten napa-napa niku. Niku berarti keimanane panjenengan pun lebih dugi wingen-wingenane senajan semerap sholawat tapi mboten saged ngoten.
Niki nggih, niki alhamdulillahirabbil alamin dadose panjenengan pun ngertos bahwa sesungguhnya yang diceritakan oleh Allah melalui Nabi Adam niku nggih diambil sing saene. Napa ingkang kula ucapaken niki wau tentang amal-amalan sing elek nggih pun dilakoni. Panjenengan manut mawon teng Al-Qur'an niku perintah Dzatullah termasuk panjenengan ngimani sholawat nggih pun ngertos nggih dadose panjenengan niku umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sampean imani sak temenane mangke lek ancene ajaran sholawat sing umum niki panjenengan ngimani lebeten ati mangke dikepanggi Rasulullah panjenengan diparingi wirid sing khusus dugi Rasulullah niku hae Allah. Pun jelas nggih sedanten menika sholawat niku panjenengan dadosaken kunci utama. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.